pedes paling. Kira-kira telung meneh iki mang lomboke 50 bunjul. Lombok gunung. Awakmu ngerti to lombok gunung ki pedese kaya apa? Sing penasaran sego diwul goreng sesuk tak duduh prosese lur. Mangan sego diwul lur. Sego diwul tak goreng iki mang tak campur eneng ndoke gek pedes sing adu bilah. Kaya ngene iki. Wes pokoke huwah tenan pokoke rasane. Lomboke lombok ijo lho lur iki. Eneng abange telu mang kurang. Rasanya tekan bun-bunan pedes ya lur. Dadi lho lek eneng liya-liyane tapi iki wis enak lur, tenanan. Sego diwul campur iki. Jan. Tenan Rinio sing urung tau niliki sego diwul campur, kayak iki mang malah nemu ndok barang iki mang luwih enak. Panas. Tahu mangan sego diwul campur ora tak bulan-baleni, ora tau Rinio tenanan. Kayak sak wajan lho ya. Nah, enak banget. Produksiku dhewe lho iki. Iki aku rusuh-rusuh bojoku masak iki, Mang. Jan banget pol enake. Saya panas lho. Pedes, panas, campur dadi siji. Jadi lah mangan yang kandang pitik. Aku kira bagian kalah karo pitik kok. Mantap banget. Diwul campur beras, digoreng, lomboknya oke. Pedes sing adu bilah. Sing radian pedes aja ndelok tenan, pedes pol. Kira-kira telung meneh iki mang lomboke 50 bunjul. Lombok gunung. Awakmu ngerti to lombok gunung ki pedese kaya apa? Alhamdulillah. Sego diwul campur pedes madiin dhewe pancen jos. Habis to. Oke dulur-dulur, salam sehat. Sego diwul pancen mantul. Assalamualaikum, mantap.